Wiwitane anderek sang peke priyo bagus kang olah budaya sowan marang kutha gedhe bendoro terus ka yung yun selendang kuning kang saking bukir suara kurang permono ning wasesa ngungro angungrum marang bendoro tiah tiah Sulestyo ingkang pijer ngincangake alis terus tresno sesi deman monggo dik ya monggo terus separuh mbak Rate. No.
kecepatan.